Man ahabba syai'an fahuwa abdu. Sapa wong sing demen maring sesuatu, wong iku dadi budake sesuatu. Dadi budake iku soale duwe sifat nurut, kumantil, dijak ning ndi-ndi gelem, jak ning ndi gelem. Iku kapane wong iku mencintai sesuatu. Ana wong mencintai sepeda motor. Niku nggih dadi budake sepeda motor. Sepeda motore diserepeti, diumbah, dilebokno ning omah bengi dikeloni. Ku wong demen sepeda motor. Oleh pengin wis suwe gak hasil-hasil. Ambek ibuke ditukono sepeda motor. Wis nggih. Sing dangen-angen sepeda motor mawon. Wesuk tangi gregah iku ya ora ndang sembahyang ning masjid ora. Langsung ngetokno sepeda. Sepedae dijagrat ning latar disowang sawang. Nggih digolekno banyu. Digolekno sampo kanggo ngumbah. Nggih digolekake anduk sing anyar. Pedae anyar ya anduke sing anyar. Nek anduk lawas kuwatir brek. Anduke ya anyar. Anduk anyar ku jenenge anduk gadis. Orang tahu kangge belas. Niku para bapak, para ibu, kamu nyerbeti raini dhewe durung. Langsung kamu nyerbeti beda motor. Dadi raini si kalah beda motor. Mantuloki jopi yang sing dudulan apel, dudulan jeruk, dudulan salak, pondoh. Wisuk, krono kena bleduk, wisuk niku kadang dereng salat, dereng nopo, mun mapan teng panggonan itu dolan. Wanduk sing Cianjar yo dingin nyerepeti apel, dingin nyerepeti jeruk, dingin nyerepeti nopo jenenge salak, dingin nyerepeti. Wah, niku jenenge kawula, nggih. Dadi kawula nyerbeti apel, nyerbeti apel. Lah dadi budake apel. Isu-isu nyerbeti apel padha salate ya durung. Nggih. Adus wae ya durung dhisikne apele. Selak ana wong teko ate tuku. Oh, Bapak Estu kok. Nggih. Kula penjenengan niku nek duwe sapi ku jane bendoro niki wonge ta sapine. Muga demen kali sapi. Kuatir sapine lara. Kuatir sapine kurang sehat. Ngene didol nggih, duwite kurang kathah. Pun sapi mawon. Nggih, sapi. Wesuk-esuk sapi muni ngono. Oh. Wis bingung sampean wis. Ngene apa iku Gusti kuwi? Moro Pak nggih. Oh, jebule banyune ngombe entek. Oh, pados ngombe. Ngene wis oleh sak timpo wonten didukne monggo ndoro. Sapine terus ngombe nggih. Lah ngoten? Oh, bali. Didelok. Gune pakan sugete wis entek. Oh, wis entek ku sugete. Napa sapine golek? Mboten, nggih. Saman duwe dhuwit ya tukono suket ngene. Gan duwe dhuwit nggih saman budal ning alas golek suket. Mboten sapine sing budal. Angsa sak keranjang disukuno monggo ndoro. Apa bapak? Mereka sapi ini kebelet pipis ngoten mun atar-atar-atar. Masuk sapi ini butih gulenggun sing cocok kanggo pipis. Mboten sanggun ngono ae. Atar-atar-atar.
pinter ya gustiku. Sing duwe golek pasir, nggih, diuruki pasir. Bar ngono wengek telepok-telepok ngangguan. Sing gupuh niku sampeyan. Nek wis ngene iki lho, sing Gusti niki wonge apa sapine? Lho Bapak, nggih. Dadi wong ku nek demen sesuatu berarti menjadi kawulane sesuatu. Mengapani demen sesuatu itu mesti dimiliki. Dimiliki nggih, kalian sing dicintai. Estu aku nek demen sesuatu dimiliki. Mboten saged miliki, mboten saged. Dimiliki apane demen kali sesuatu dimiliki kali sesuatu niku. Bapak bapak enten bocah lanang cinta mbek pacare. Wis pendek cintane uleng-uleng. Nggih, nggih. Yen mergo cinta niku napa buwengi gak tau turu. Duka mejeti napa teng tangan niku dipejeti mawon. Niku sampe sumengi nggih pejat-pejet. Isuke gak sekolah mergo ngantuk. Niku berjenenge dimiliki. Dimiliki kalih yang dicintai. Nggih. Para bapak menawi teng SMS niku pesen Mas, saya mohon besok pagi jemput aku di terminal. Lho berarti nggih kumantil. Kumantil. Iku jenenge kumantil dimiliki ya budal ning terminal, budal nggih. Lho jenenge dimiliki. Kok dimiliki? Karena alasannya nomor satu, orang yang cinta itu mesti memberi, tidak diberi. Ana bocah Muhibin mencintai Mardiyah. Lah kok njaluk dhuwit? Iku jeneng arek geblek iku. Lah mencintai arek kok malah njaluk dhuwit. Iku jenenge bocah geblek. Ya mesti yang ngewahi toh. Ya minimal pas libur ku ya kirim bingkisan. Ya ora usah hake-hake. Bingkisan kira-kira ya perhiasan sak pengadeg ngono wae. Ya banjur dibeti 5 juta. Ya dene diparingi malih HP sing apik ngono. Ya kalunge ya sing apik. Ku jenenge memberi tidak diberi. Sing memberi ku ya mesti yang cinta, nggih. Jenenge muhib. Lah, sing diberi ku mahbub. Orang yang dicintai iku sing diwehi. Ora kok diwalik ngono. Wong cinta kok njaluk sing dicintai. Ku jenenge bocah geblek. Nomor kalih, orang yang cinta itu mesti dihukumi. Gak iso ngukumi. Dihukumi manut wis pendek, dihukumi manut, ngukumi gak iso. Nggih. Ben kuenten bocah lanang ku sayang ning bocah wedok. Ya panjene yo ayu, panjene piye yo. Yo gak maido. Pembanjen ayu. Tapi yo ono manfaate, manfaate. Arek nangku sampai kuru, ngoten ku perokok berat. Rokok berat sampai kuru. Lah sing wedok iku yo senenge yo 50%, 50% sak temene ndelok areke yo demen, ndelok rupane yo ganteng, ndelok areke yo pinter, tapi kok perokok berat ngoten nggih. Rokok berat. Pada sing wedok niku nek mambu rokok gak kuat nggih. Nggih mesti watuk-watuk. Nek suatu saat metuki, Mas, sampean ku temen tah cinta ambe aku. Lulu. Ya apa sih?
Uleng-ulengan pendek. Pokoknya saya enggak bisa hidup tanpa kamu. Temenan, aku cinta di awakmu. Wis aku gak ngandel. Paling-paling cintamu 25%. Loh enggak 100% wutuh. Temenan tiker tau wis. Temenan mas, sampean gak bohong. Ora. Sampean kapane cinta tak jaluki gelem. Wis jalu apa? Mintalah apa saja. Asalkan jangan matahari di langit. Wae surah usah dhuwur-dhuwur, sing sederhana wae. Aman jalo opo? Saya minta kalau memang sama mencintai aku, kamu jangan ngerokok. Kira-kira dihukumi ngoten manut mboten? Nek sampean se tetep ngerokok, Mas, temenan iki hak wassalam. Sampai di sini saja hubungan kita. Oh, mohon maaf Pak. Yo wis yo tenan. Berarti jenenge mahkumun alaihi la hakimun. Berarti wong sing cintaku dihukumi, ndak bisa menghukumi. Sing nomor 3 orang yang cinta itu adalah yang mbak ini ku diperlakukan tidak bisa memperlakukan ini nomor telu wong sing cintaku diperlakukan oleh orang yang dicintai. Sama demen pak, demen sesuatu. Nopo bucawi itu, nopo. Biasanya contohnya niki arek Muhyiddin ku gampang nyentel ngono lho. Dadi. Lah misale nggone ku ning Medan, areke ku ning Medan. Bolak-balik ku SMS. Are sampe rindu. Wong rindu ku mesti ngeluh, Pak. Ngeluh. Gelisah. Turu ketibak mengen kae satu ketibak ngiwu. Ketibak lungguh rokuan jeda jedul balik turu. Neng jeding pipis balik meneh. Niku wong cinta ngono niku gelisah. Ketibak. Mas, zaman apa sudah rindu sama aku? Iya, saya rindu. Ini saya hitung sudah 5 bulan enggak ketemu. Kelamaan sama rindu ya tolonglah ya. Naik saja kapal terbang ke Medan. Saya jemput di bandara. Kira-kira sama manut orang? Iya manut. Kalau tidak mas, ya sampai sini saja kita putus hubungan. Oh, wis pendeknya jaluk duit ibu yang maksudnya wis ngeneng. Nah, ini perlu bapak. Ini jenenge diperlakukan. Mboten memperlakukan. Wong cintaku ngeten iki. Sing paling nemen iku wong ku nek cintane nemen berarti mati di depan yang dicintai. Mati wis gak ru apa-apa. Mati matanya buta, telinganya tuli. Masa dituturi sapa so, gak ngira gelem. Dituduhno iku lho ana sing luwih ayu meneh, arek ya tukur kuning langsat. Nek mesem iku koyok bulan ngono. Koyok bulan ya. Di bawah di atasnya awan. Iku apa mah gak mah cita iku wis. Cari ganti gak gelem. Ya sikot tok cari ganti gak gelem. Ini namanya orang sudah mati, wis mati. Oleh karenanya dikatakan bahwa mahabbah itu adalah memberikan sesuatu yang menjadi milikmu wis entek-entekan yeah. Temenan entek-entekan ya lebih dah motor tuh kok no lainnya orang itu dari cintanya nggak 50% ini 100% menjalur apa itu kok no waktu kok no wis pendek entek-entekan jangan kon kok sampai
hanya minta pedah motor. Nyawaku dek, kamu minta tak weno. Dan itu pengsin cinta itu koyok ngotor itu. Wonten syair antal kotilu bi ayyiman ahbabatahu fahtal li nafsika fil hawa man tastofi antal kotilu bi ayyiman ahbabatahu fahtal li nafsika fil hawa man tastofi. Iku jenenge penyair namanya Syekh Farid. Ya. Syekh Farid. Antal qatilu, kamu adalah orang yang terbunuh. Dengan siapa saja yang engkau cintai. Faktar, maka pilihlah untuk dirimu di dalam cinta orang yang betul-betul kamu pilih. Nek milih aja angger wae. Nah, milih sopo, milih yo cinta kepada seseorang yang tidak pernah sirna, yang tidak pernah sirna. Apa nih demen nengune bondo, demen persoalan dunyo, demen nengune manusia, itu nanti akan kecelik, soalnya semua itu akan sirna. Tapi kalau senang pada Allah, itu tidak akan sirna. Wis kon demeno ning sapa wae, tapi ngerti yo bakal pisah. Wis demen-demen sapa wae kono, tapi bakal pisah. Bakal pisah. Yo, kon milih wis milih milio, wis demen sapa wae, tapi bakal pisah. Ingatlah, sing ora bakal pisah iku demen maring Allah Subhanahu wa taala. Likulli syai'in idza farqtahu iwadun wa laisa lillahi in farqta min iwadi. Likulli syai'in idza farqtahu iwadun wa laisa lillahi in farqta min iwadi. Likulli syai'in, bagi segala sesuatu, idza farqtahu, ketika kamu pisah daripadanya, iwadun, pasti ada gantinya. Jok khawatir kon kehilangan duit 100, engko bakal ono gantine. Awakmu kehilangan anake sedo, wis ditenono, engko tambah ngebut gawe meneh. Ono gantine. Lho, bisa ambek bojone, jok khawatir lah. Arek sing ayu pirang-pirang. Ono oh, gantine ono. Sing ora ono gantine ku kapan wis pisah mbek Gusti Allah. Pisah mbek Gusti Allah sudah enggak ada gantinya. Likulli syai'in idza farqtahu iwadun wa laisa lillahi in farqta min iwadi. Pun terusi wau, awakmu iku nek cinta ambek opo wae iku mesti diperbudak ambek sing mbok cintai. Lah padahal Gusti aku gak rido nek awakmu dadi budake apa saja selain Allah. Allah iku demen sliramu ku dadi budake Gusti Allah. Jadi kaulane Gusti Allah. Kenapa? Para bapak lan para ibu, Gusti Allah
demen siramu dadi kaulane Allah ku tujuane ikzazan wa takrimatan laka. Iku tujuane ku mulyakno lan menghormati awakmu. Nek awakmu ku cinta mbek sapi, dadi budake sapi, kok asor temen. Wong ben aku mondok ning Muhyiddin ku 20 taun teko omah ku dadi budake sapi. Lah ben ku mondok ning Muhyiddin ku suwe sampe 20 taun. Lho bareng mulih kok dadi budake wedhus. Kok mesti omah angon wedhus mulang ya ora. Jamaah ya ora. Iki Gusti Allah sakno ning awak. Sakno. Lah iki Gusti Allah iku gak rido kalau kamu menjadi budak selain Allah. Tapi kapane dadi kaulane Allah, mesti awakmu luhur. Mesti luhur. Para bapak, wong niku gadah kebanggaan. Kebanggaan apa maneh kok sampe jenenge dadi budak. Dadi murite ngoten mumpun bangga. Saman ben mondoke ning ndi ning Mbah Mun sarang. Dadi aku biyen niku santrine Mbah Mun. Niku bangga, Pak. Bangga. Biyen ku mondoke ning ndi sale. Aku mondoke ning kolo. Kiaimu sapa? Iko lho. Kiaimu sing kok gane lenter iko. Niku jeneng mboten enten kemuliaan lho Bapak. Mulane kula kadang ya merasa bangga, nggih. Masa mboten pas iku kula so demen. Iki aku santrine Mbah Yai Tulungagung. Rasane ku demen ngoten. Nggih, masa gak iso nglakoni sing pas kaya lakune. Aku merasa demen dadi santrine Mbah Ki Mbendowi Lasem. Tapi santrine Mbah Ki Mas Duki Lasem niku bangga. Rasa bangga demen. Setiap maca tahlil ku kula hadiahi lah hadrotil saking demen kula, nggih. Saking demene. Wong demen bolak-balik waturaken jenengan walaupun mboten gadah amalan kaya sing disenengi iku besok bakale bareng. Nggih. Wani demeno ning ngene Gusti Allah. Bakale bareng mbek Gusti Allah, demen mbek Rasulillah, bakale bareng mbek Rasulillah. Para bapak, nek panjen demen Allah Rasulillah, nggih monggo dianjurkan sedoyo setiap enten peringatan-peringatan Maulid Nabi, peringatan Rajabiyah, ojo sampai ketinggalan mengadakan peringatan-peringatan. Itu satu tanda cinta. Nggih, satu tanda cinta. Oh bapak, pengenane kula aturaken Abu Dzar Al-Ghifari matur Kanjeng Nabi. Ya Rasul, enten tiang jaler mencintai kaum. Tapi piyambake boten gadah amalan kados amalane kaum. Seneng dateng Mbah Ndowi, tapi ora duwe amal kaya amale Mbah Ndowi. Seneng dateng Mbah Yai Jalil, tapi amale gak koyo amale Mbah Yai Jalil. Seneng kalih nggih Mbah Yai Muslih Meranggen. Tapi amale ora koyo amale Mbah Yai Muslih Meranggen. Terus kaya Nabi nyuwun peso dengan Abu Dzar. Abu Dzar sing mbok senengi sapa? Uhibbullaha wa rasulahu. Aku mencintai Allah dan Rasulnya. Dijawab tanya Nabi, ya Abu Dzar, anta ma'aman ahbabta. Kamu besok akan bersama dengan orang yang kau cintai. Nah, sedulur nggih niki para bapak nggih. Wedenganku nek batin niru wong sufi ku kok tangeh lamun. Niru sing pas niku tangeh lamun, ora kuat. Wong sufi niki para bapak nek pinuju ora duwe
iku malah syukur. Wong sufi niku nek pengen apa upamane nggih pengen dahar. Kok takon sing wedok pinuju panjen ka ono, malah alhamdulillah syukur. Nek pengen duit kok pas ora ono, malah syukur. Jenenge asyukru indal adam. Nek pinuju ga ono ku malah syukur. Wal isaru indal wujud, nek pinuju ono ngalah. Ngalah niku nyabut, Pak. Ngalahku di atas lumah. Nek ana wong duweni duit, ana wong duweni duit, duwite kathah 100.000. Terus ana wong njaluk. Krana dijaluki akhire melas sampe sing njaluk. Melas, masyaallah wong iku wis gedhere bungkuk. Klambine compang-camping. Kira-kira kumus-kumusku jarang ngadus bayi aku kok sakno. Terus diparingi duitnya 100.000, diparingno 50.000, utawa diparingno 20.000. Nah, sifat koyok niku disebut sifat sahok, sifat sahok, sifat luman. Sifat sahok, sifat luman niku para bapak ngewehi tapi ngenteni dijaluki dhisik. Ngenteni dijaluki dhisik nembe maringi. Niku sifat sahok. Sak dhuwure sifat sahok niku jenenge sifat aljud. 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 Aljud niku nggih luman, nggih dermawan. Ning bidane kapan aljud niku memberi sesuatu yang banyak tanpa didahului permintaan. Ngewehi kathah tapi gak ngenteni dijaluki. Wis ngerti niku butuh, ngerti kok butuh, wis ora usah dijaluki, langsung diparingi. Niku jenenge aljud. Nggih, para bapak, umpamane jenengan damel musala. Wah, gaya musola itu mesti butuh dana, mesti betenatik boten. Nopo genteng, nopo boto, nopo semen, nopo gamping mesti butuh. Nah, aku ngerti membangun ini, aku lah mesti butuh dana, butuh material, ora perlu dijalui, moro kirim boten, nih kirim. Malaki konconi dewi ini, aku tiang sariliah, gawe langgan, aku justru nek pinuju lunga saking omah materiale teko. Materiale teko. Ditakoni kok ndi ku mau mboten sumetep. Nggih moro-moro teng riku. Nek pinuju piyambake teng dalem niku malah mboten. Nek pinuju lunga malah gentenge teko, semene teko, napane teko. Lha niku berarti wong sing weweh niku wis duweni sifat jud. Dermawan sing jenenge jud. Memberi tanpa diminta lebih dulu. Ya niki luweh dhuwur. Sak dhuwure jut niku karom. Karom niku pengen bapak nek weweh itu mesti sangat-sangat memuaskan. Napa sebabe mesti akan memberi di atas yang diharapkan. Misalnya kalau niku arep-arep upamane arep-arep 100 juta. Lo kok duwi 150. Jadi pemberian itu di atas yang diharapkan. Ini ku jenenge karom. Karom ini ku nek weweh tidak peduli berapa yang diberikan, tidak peduli siapa yang diberi. Mboten peduli. Sing diwehi sapa gak peduli. Ya, piro sing diwehno gak peduli. Ku jenenge karom. Banjur sing luweh dhuwur maneh jenenge isar. Kapane sahok, kapane aljud, kapane alkarom, barang sing diwehno niku mboten nggih dibutuhno kali sing weweh. Mboten dibutuhno, artine mboten dibutuhno niku
Nek upamane diwehno nggih, wong sing wae iki mboten sampe tekan tingkatan hajat. Hajat niku nopo yai? Hajat niku nggih, sampainya sesuatu, sampainya sesuatu tingkatan yang apabila dia tidak memberi, dia tidak memberi. Apabila tidak ya, memberi, maka mboten sampai mati, mboten sampai mati. Ku jenenge hajat. Nggih, para bapak kurang jelas kula muni niki. Kula contohaken tiyang lunga poso. Padahal poso itu kapalnya lebih dari 80 km berangkati kok kebelah subuh. Niki wonten dalan niku kenging mokel. Tapi rehne berangkati niku bada subuh. Niki mboten kenek mokel. Boleh mokel asalkan sampai hajat. Hajat itu nopo sampainya sesuatu apabila tidak melanggar, melanggarku pemokel, maka dia tidak sampai mati, tapi berat. Iku jenenge hajat. Butuh hajat-hajat sing maksud pokok butuh, aku ya butuh mboten sanes niku. Jadi hajat itu sampainya seseorang pada suatu batas. Sampainya seseorang pada suatu batas, seandainya tidak melanggar, mboten, nggih mboten sampai mati, tapi sangat berat. Wau kula critakno nek budhale niku badha subuh, niku mboten kenek mokel, nek mokel melanggar. Jadi seandainya piyambake niki mboten melanggar, nggih, mboten sampai mati. Tapi banget berarti. Iku jenenge hajat. Cece darurat. Darurat niku sampainya seseorang pada suatu batas, nek sampai orang melanggar mati. Nek mboten melanggar mati, niku jenenge darurat. Nggih. Jenenge darurat. Para bapak kalih-kalih niku kenging mokel. Nggih. Kenging mokel. Misale kula niku poso pergi jauh ke Jakarta, tapi berangkate men jam 09.00, suare sepure jam 09.00. Niku teng dalan mboten pareng mokel. Upamane kula niku ketelak kelaparan sampai nemen, seandainya kula mboten mangan, nggih. Nek mboten mangan kula mati, nggih. Niki jenenge darurat. Niku wajib mangan. Niku wajib mangan. Niku jenenge darurat. Bapak kula tak matur wau. Jadi jenenge sahok jud kalian karom niku sampun mboten hajat kali barang sing diwehno. Pun mboten hajat kali barang sing diwehno. Nggih. Artine napa? Artine upama diwehno ku mboten berat, mboten nggih. Mboten mati yo, kleru. Mboten mati tapi berat. Niku jenenge hajat. Mboten mati tapi berat. Niku jenenge hajat. Para bapak, lene iki barangku tak wehno aku mati, iku jenenge darurat. Anyel ya, Pak ya. Mubeng ya. Bulet. Nggih, mengke dibaleni. Pasane mluku nggih ngoten pertama dirambahi. Mari ngono dibaleni ku lebih mudah lagi. Lah nek isar niku pancen isik duwe hajat teng barang niku wau. Hajat. Dadi upamane iku diwehno ngoten piambake iku berat. Mun kula contohno dhisik. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana fihim khasasah.
wa yu'thiruna ala anfusihim malau kana bihim khasasah. Kanjeng Nabi ambek sahabat niku pinuju kempal. Nggih, bahas masalah agama. Tiba-tiba datanglah seorang laki-laki. Laki-laki niku uluk salam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Waalaikumsalam. Ya Rasulullah, sowan mriki mboten badhe ngaji. Tapi kula sowan mriki badhe nyuwun mangan. Badhe nyuwun nedha mriki kula luwe. Nggih. Dadi wong wis ngapik fair ngeten lho, Pak. Fair terus terang. Kula mboten badhe ngaji. Kula badhe nyuwun nedha. Ayo sekolah neng ngene ummatil mukminin neng ibu-ibu ana. Dilalah garwane Kanjeng Nabi songo diparani niku sedoyo dawe ma indana ilal ma. Ma indana ilal ma neng gunku kana apa-apa sing ana banyu tok. Terus moro garwane Kanjeng Nabi sing sanes. Dijawab ma indana ilal ma. Malih nggih. Nggih, dawuh ngoten malih ma indana ilal ma. Wong iki gumun garwane Kanjeng Nabi ku apik apik kok ngono. Lha wong diwayuh namung direjekeni banyu mohon kok ya gelem. Terus saiki direjekeni banyu njaluk pekat, Pak nggih. Ku ma indana ilal ma kabeh. Terus yang diutus niku rawuh. Ya Rasulullah sedoyo dawuh ma indana ilal ma. Oh ngono nggih. Hei sapa sing pengin ngurmati daya Rasulullah? Sahabat niku Pak nggih. Nek wis ngoten niku ngerti nek niki ganjarane kuwedhi. Nggih. Ngerti nek niki tingkatane tinggi. Mboten ate ndelok omah dhisik nggih. Biyen durung ono HP. Ono HP ngepil bojone ting-ting, "Dik, ana apa?" Mboten langsung, "Kula ya Rasulullah, wis gak muleh ono, gak muleh." Nggih. Disak mantuk, Pak. Dugi dalem takok bojone, "Dik, ana panganan, Dik?" "Mboten enten, Mas." "Mboten enten beras." Namung enten panganan sekedik niki persiapannya anak mekke dalu. Nek mekke dalu nangis, niki mekke disiapaken kangge anake. Nggih kula nggih dereng mangan, aku ya durung dari sing lanang. Nggih. Bayu firuna ala anfusihim. Para sahabat niku sipate iku ngalah. Ngalah alang fusihim anake awake dhewe dikalahno dimenangno wong liya walau kana bihim khasasa walaupun sahabat niku isih banget butuhno banget butuhno khasasa kucit banget hajate banget hajate anu mas jangan nggih dereng dahar. Kulo nggih dereng dahar, yogane nggih dereng dahar. Nah niki persiapan nek yogane nangis mungkin dalu. Ngene adik ya, anake ururuen ya, cek turu. Wis ngono panganane ku sukuno dayo. Lah terus pundi Mas oleh ngatur napa mboten sungkan sing di omah ana kiringe gak ana segone. Terus dayoe ana piringe ana segono apa mboten sungkan dayoe ngene dik carane ya engko iku sing sego iku suguhno. Nah damare iku ketok mendrip-mendrip purak-purak dandanono tapi malah citesen pisan. Dadi niki dicites pisan iki. Napa niki sing cites lampune iku dipateni pisan. Nah, terus pura-pura gampangane cara saiki koreke ka ono. Nah, engko terus mari ngono suguhno maneh, suguhno sing sak wadah kanggo aku.
ya babah kanu apa-apa nih. Jadi sing sugune kanggo dayon niku enten panganane, sing disuguno sing lanang niku piring kosong. Nggih. Monggo pun, monggo lampu mati gak apa-apa. Lah aku dayo iki mangan temenan. Tapi sing di omah mboten nggih nyamuk-nyamuk tok. Wis pura-pura kepedesen ngono ae. Lah para bapak iku jenenge ikhtiar. Jadi ikhtiar itu di atasnya karom, di atasnya jud. Sak dhuwure. Mergo ikhtiar iku ngewehno barang pada dheweki isi banget bu butuh. Nek sanese wae mboten, sanese mboten butuh. Sing jenenge saha jud karom. Nah niki sik banget butuh diwehno mbek wong jenenge ikhtiar ngalah. Para bapak, Allah Subhanahu wa taala niku menawi anggadai hamba, hamba Allah ku adalah lebih mulia daripada dimiliki oleh yang lain selain Allah. Bapak nopo malih kok dadi hamba, dadi umat mawon. Niku sampai malaikat Jibril niku pengin dadi umat Kanjeng Nabi. Nopo padahal malaikat Jibril itu sing bimbing Kanjeng Nabi. Yang menghantarkan wahyu dari Allah datang Kanjeng Nabi. Tapi kok pengin dadi umat Kanjeng Nabi? Mboten malaikat Jibril tok sampai Nabi Musa nyenati matur Gusti Allah. Pengin dadi umat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh ya Ali, malaikat Jibril ku pengin dadi umatku. Pengin dadi umatku. Ini akhirnya nggih bener, nggih. Boleh KJP dadi umat Kanjeng Nabi, dadi sahabat Kanjeng Nabi. Sayyidina Isa niku nggih dadi sahabat Kanjeng Nabi, padahal dhisik pun di Pak Isa kalih Kanjeng Nabi. Berarti Sayyidina Isa. Ibu bapake Kanjeng Nabi iku nggih dadi sahabat Kanjeng Nabi. Karena sahabat niku napa definisine sahabat niku wong sing tau kumpul Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi masih hidup lan percaya maring Kanjeng Nabi. Jadi tau kumpul mbek Kanjeng Nabi ketika Kanjeng Nabi masih hidup ngoten lan percaya ning Kanjeng Nabi ku jenenge sahabat. Lha malaikat Jibril kok dadi sahabate Nabi? Lha malaikat Jibril naik turun bawa wahyu ku berapa tahun. Di ketemu Kanjeng Nabi itu bolak-balik. Malaikat Jibril ketemu Kanjeng Nabi ketika Nabi masih hidup dan percaya kepada Kanjeng Nabi. Nek ngono malaikat Jibril ku termasuk sahabate Nabi. Nggih. Mergo isih pernah kumpul maring Kanjeng Nabi ketika Nabi hidup dan dia percaya kepada Nabi. Nabi Isa bagaimana? Nabi Isa ini ketika Kanjeng Nabi Mi'raj, nggih. Ketika Mi'raj niku Kanjeng Nabi ku dipethuki kalih Nabi Isa. Nabi Isa ku tasih hidup, Pak, tasih sugeng sampai sepriki. Teng dhuwur, nggih, teng langit. Loh, leh kirim unjukan kapan? Lah kirim dahar kapan? Kalau Nabi Isa niku men kumpuli dengan para malaikat, alami alam malakut. Jadi Nabi Isa men mboten butuhaken ngunjuk, mboten butuhaken dahar, nggih kaya malaikat ngoten. Nggih. Nah, nalika ketemu kalian Kanjeng Nabi ketika Mi'raj, Nabi Isa niku nggih percaya kalian Kanjeng Nabi. Ketemu dalam keadaan Kanjeng Nabi masih hidup tan percaya. Nah mulane Nabi Isa termasuk sahabat Kanjeng Nabi. Lajeng nah, terus ibu bapake Kanjeng Nabi iku termasuk sahabat Kanjeng Nabi.
Padahal bapaknya Kanjeng Nabi Sedo ku sadaringe Kanjeng Nabi lahir. Ibune Sedo niku hanya beberapa bulan ibuke mun Sedo. Padahal Kanjeng Nabi dereng diangkat dadi rasul. Ya apa kok dadi sahabat? Nalika Kanjeng Nabi mlebet teng kuburan Bakek. Kuburan Bakek Ilwarqot. Wajah bunga-bunga niku nampak teng wajahe Kanjeng Nabi. Nek ketinggal bunga-bunga Kanjeng Nabi. Nalika mlebet dateng Bakek niku Kanjeng Nabi susah. Bareng medhas saking Bakek Kanjeng Nabi bunga. Akhire dipun suni pirsa kalih sahabat sendherekaken. Nek kok ketinggal bunga-bunga ya Rasulullah. Iya aku bunga. Sebabnya nalika aku marang kuburan Bakek, iku bapak ibuku ditangekno mbek Gusti Allah. Ibu bapakku ditangekno, diuripno mbek Gusti Allah. Lah sak badane ibu bapak iku diuripno mbek Gusti Allah, terus maca syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sak badane maca syahadat banjur sedo maneh. Ngoten. Dan itu Kanjeng Nabi bunga. Nah bapak ibu ini Kanjeng Nabi sedani zaman Fatrah. Zaman Fatrah itu membutuhkan enten. Islam membutuhkan enten. Karena lamanya ketika Nabi Isa wafat sampai lahir Kanjeng Nabi itu dangu. Dangu. Ini itu sekitar 600 tahun. 600 tahun itu namun Islam membutuhkan enten. Fatrah jenenge kosong. Nah padahal ibu ini bapak Kanjeng Nabi kusidani zaman Fatrah. Nah nalika disambangi teng kuburan digesangaken kalih Gusti Allah terus maca syahadat padha maca syahadat terus sedo malih. Nah maka berarti niku nggih termasuk sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah kula bapak kuaturaken malaikat Jibril yang seperti itu ku yo pengin dari sahabat Kanjeng Nabi. Niku dawuh Kanjeng Nabi alasane perkara itu. Nggih. Kok pengin dadi umat Kanjeng Nabi, pengin dadi sahabat Nabi, iku alasane perkara itu. Perkara itu nomor 1 nggih. Salatul Jamaah. Nomor 1 Salawatul Khamsi alal Imam ma'al Imam. Salawatul Khamsu as-salawatul Khamsu ma'al Imam. Diwulai pengen dadi umat Kanjeng Nabi, mergo umat Kanjeng Nabi ku kok kulino, kulino duwe pengadatan salat jamaah, salat jamaah. Nggih. Ku malaikat Jibril ku pengen dadi umat Kanjeng Nabi kok kepencut ambek salat jamaah. Semole kajibnya kepencut to awake dhewe malah kepencut. Di salat jamaah. Nomor kali istima'ul ulama. Nggih. Istima'ul ulama, kumpul ambek ulama. Kumpul ambek ulama, istima' ma'al ulama. Kumpul ambek ulama. Iku sing dadekno malaikat Jibril iku kepengin. Kepengin dadi mate Kanjeng Nabi. Kumpul-kumpul ulama sing kuaturaken niku wau berarti mahabbah dateng ulama. Walaupun kita ini tidak punya amal seperti amalnya ulama, kalau kita mencintai ulama, maka kita bisa bareng ambek ulama. Ku istima'ul ulama. Nomor loro. Nomor telu sakyul mak. Sakyul mak niku sakyu niki ngombene mak niku banyu. Mulane wali-wali biyen niku sumeneng gawe sumur ngoten niku. Kesane sumur niku didamel ngombe kalian masyarakat sak badane. Nggih. Ini sangat terkenal Sunan Bonang, seneng gawe sumur. Sunan Sendang
ama sumur-sumur guling nggih. Niku sampai sepriki banyune mboten ate sak sak pirmak nggih. Ngombene banyu. Iki nomor 3. Lajeng nomor 5 al-iyadah alal mardo iyadatul marid nek diterusno. Iyadatul marid sambang wong loro. Nek umat iki kanjeng Nabi ku soalé napa seneng mbek sambang wong loro niku. Wes sambang wong loro niku para bapak nek wong loro ku ndongakno mandi. Dongane wong loro ku mboten ditulak. Nggih. Mulane dianjurkan nek ana wong loro ku sambang ana. Nek wong loro ndonga ya rada abot carane jenengan mawon sing matur. Pak, kula dungaken muga-muga enggal saras. Kula nggih sampun dungaaken muga-muga kula, sanak kula, sak turun kula dadosaken tiyang ingkang isi koma ibadah. Terus sing loro ku kok muni amin. Mustajab, Pak. Mustajab. Muni amin. Wa sabatun la yarud Allahu da'watahum madlumun walitundu somin wadu maradi wadawatun li akhin fil ghaibi summan nabi li ummatin summadhu ajin bidhaka kudi basabatun la yaruddullahu da'watahum madlumun walitundu saumin wadu marodi wadawatun li akhin bil ghaibi summan nabi li ummatin tumadu ajin biraka kudi ana wong pitu dungane gak ditolak. Wong pitu niku siji wong sing dikani ngoyo. Wong sing dikani ngoyo dungakno sing ngani ngoyo. Iku dungane mandi. Wong sing dikani ngoyo dungakno wong sing ngani ngoyo. Wong sing dikane ngoyo dungane mandi niki mboten kudu wong Islam. Mboten kudu wong Islam. Masa wong kafir nek dikane ngoyo nggih niku nek nyedakno niku mandi. Kono masa wong kafir niku nggih kawulane Gusti Allah. Kawulane Gusti Allah ku nek nyedakno niku mandi. Walidun nomor loro dungane wong tuwa maring anak. Ku mandi. Mulane ibu-ibu, bapak-bapak aja leren-leren dungakno anak. Sing teng pondok, sing padus ilmu, aja sampe nggih segan-segan dungakno anak. Nggih. Ku biasane kita ku ndonga ku dungakno warung. Dungakno sawah, dungakno perusahaan, didungakno, dungakno anak lali, dungakno anak. Para bapak, luweh-luweh nek dunganeku sipati nyedakno, nyedakno maksudno, nah, kon buka manut wong tuwa nak, wis nek kowe panjang koyok ngono, wis terusno, wisuk. Bakale rak mlaku-mlaku ning embung mangan pincuk tenan kowe. Masyaallah mandi. Luweh-luweh ibu aja sok duwe omong elek ning anak, temenan. Mosok anak niku nakal, anak niku brutal, aja sampe muni anakku kok nakal ngene, bocah kok brutal ngene. Aja sok ngono, mandi omongane wong tuwa. Luweh-luweh ibu, nggih ibu. Kula niku ngalami benjik cilik niku nggih nakal sami mawon jenenge bocah.
Nakal kuwon niku adus kali. Nggih, omahe mak kuwon niku cedhek kali Brantas. Soale kathah lare-lare sing ngopo kalap napa-napa jenenge ilang teng kali niku. Lah kula niku dilarang kali make niku adus kali. Nek goleki per sekolah gak enek ning ndi. Akhirnya kok digoleki ning kali. Le menggaule ati tak kongkon omahe ben niku. Kok kula niku sumengne dikongkon tuku tahu, kongkon tuku tempe niku suweneng kula. Soale apa mengki kalih mlaku kula titili. Le teko omah tempe iki wis gripis kabeh. Le mae iki ngoten le tak kon tuku tempe ngene le. Ngono. Bareng munggah kalih ku dicekel. Pupuk kula niku tuh dicuwethoti ketut. Anak kok pinter tenan, anakku kok pinter tenan. Dilarang adus kali kok adus kali. Kok pinter tenan. Mboten ati muni kurang ajar. Anakku kok pinter tenan mboten. Nomor loro nakal kula niku penean. Penean. Teng bisa kula sampe sepriki kebone bapak niku enten wit salam niku dukur-dukur. Salam nek wis wayahe tuwek panggekan enak salam niku. Kula munggah niku kalih paman kula dhuwur. Nggih, nyawang iso ngeter mandiri. Nggih. Wis mahe kula ku teko, le mudune le, takon tuku tempe le. Dupi ngadep ngoten cekel bubu kula niku. Cuwethot iki sampai gosong cumethot ini. Anakku kok pinter tenan. Dipenging penean kok penean. Nggih ngoten muni nek kok pinter ngoten. Mboten ati muni kurang ajar. Saniki kok sering ibu bapak tengen kula mbeto anak. Niku lho yai anak kok nuwakal to yai. Pun manut manut belas nuwakal ojo niku bocah pinter. Bocah ku ajak akal cerdas nggih ngoten niku. Niku mboten mboten akal. Diarahkan mawon sing sae. Budi kabeh. Alhamdulillah. Iki dungane wong tuwa anggone anak. Asing nomor tiga dungane wong sing seneng poso. Nyedu somen dungane wong sing seneng poso. Majun nomor papat du marodin dungane wong sing sedang sakit sing pinuju lara. Pinuju lara ku nek dungakno niku mandi. Du marodin pinuju sakit. Para bapak sing nomor 5 wadak watun li akhin fil ghaibi. Dungakno sedulur ketika sedang tiada. Ketika sedang tiada. Kalau buka-buka teng buku tasawuf. Ada satu pertanyaan. Pertanyaan ini ana dayoh. Terus mari ngono dayo njaluk dungo. Iku apik ngendi didungakno nganggon kono ambek didungakno nek dayoe wis ora ana. Nek jenengan biasane pak njaluk dungo gak didungakno nung gremeng. Yai medit. Njaluk dungo ora kersa. Jalur itu gak belum duit mana? Kalau bapak kalau tak matur gak, yai jalil ku nek dijaluin tungo, niku mboten kerso, mboten kerso. Ini pinuju soman bisa koncong atau niku, anu ye barokah doa, ben-ben yai ben atau mawon terus kundur, mboten ate kerso. Ini memang di dalam akhlak sufi. Ini kundungakno pinuju wonge gak ono, iku luweh mandi katimbang wonge si ono. Nek wonge si ono lu kadang-kadang niku kemasukan riya.
masukan riya. Apa maneh dungut Allah. Di Al-Fatihah ngono bisa. Di fase-fase. Bismillahirrahmanirrahim. Niku kadang niku kemasukan nggih. Faktor-faktor unsur-unsur riya. Karena fil ghaibi pinuju mboten enten niku ikhlas wae. Mereka yang siir itu ngingatkan wadah watun li akhin fil ghaibi. Jadi dungak no dulur pinuju gak no. Jadi kadang-kadang daya pusuk gak paham. Mereka pak menemang kundur mohon kalau dungak no kalih maku. Lu kadang-kadang pun tu yai kawan ku adu-adu yang lagi nyewun dungo. Kalau bapak niku biyen niku Mbah Yai Jalil ngoten. Jalu itu ngomong Yai sama ampun ngoten mawon mesti ngoten. Lah kuwi dalam perjalanan niku mesti didongakno kalih Yai. Niki jenenge Mbak Dawatun li akhir fil ghaibi ketika sedang tidak ada. Niku teng ngene tasawuf nggih ngoten utama mana mendoakan nggih. Ketika orang itu masih ada dan ketika orang itu sudah tidak ada, iku sing abdul nek wonge wis ora ana. Mergo nek wektu hadir wonge sing ana, itu kadang-kadang iku kemasukan riya. Nggih. Masukan riya. Halo, Bapak, Mantore, Ibu. Suma Nabi nuli dungane Nabi li umatin maring umat. Dungane Nabi maring umat niku nggih mandi Bapak. Di kulon benjenengan niku kebahagiaan kita besok dunia akhirat niku terkadang nggih keberhasilan dari amal kita itu sangat sedikit. Nggih. Keberhasilan keselamatan dunia akhirat niku kadang-kadang sangat sedikit. Singkatah niku dungane Kanjeng Nabi neng gone umat. Tuh Bapak, dungane Kanjeng Nabi dateng tiang sing seneng ngaji. Dungane Kanjeng Nabi tiang sing seneng zikir. Nggih. Dungane Kanjeng Nabi wong sing bukti wong tuane. Ku dungane kalih Kanjeng Nabi. Nah mungkin dengan doa-doa kanya Nabi ini ku mustajab dijabai oleh Gusti Allah. Suma Nabi monggo kare-kare dungane kanya Nabi li umatin maring umat. Sing terakhir suma dhu hajin. Banjur dungane wong sing kundur haji. Dungane wong sing kundur haji. Apa kundur haji kok dungane mandi dosane entek soale. Nggih. Man hajjal baita lillahi taala, falam yarfus walam yafsud raja'a kayaumi waladatu ummuh. Sapa wonge haji maring Baitullah lillahi taala. Manjur ning kono ora guneman Allah, ora ngopeni maksiat. Raja'a kundur mulih kaya miwalat datu umuh dusane bersih koyok banyak sintas lahir. Wah niki persoalan nih. Nah mungkin kok kundur pengen nyuwun donga. Berarti nyambangi wong kundur haji ku tujuannya gini niki nyuwun donga niki. Nggih. Nek kismis mohon sepinten. Kurung mohon sepinten. Bun sampai bosen-bosen. Nggih. Tapi nek dungo, nek jaluk dungo, nek enten adabe. Nek haji nek nembe rawuh, nek bisa aku sak durunge masuk dalem dungo teng latar. Dungo teng latar, sak durunge mlebet teng dalem. Nek badane terus mlebet ning dalem jangan nembe rawuh ngurmati wong sing kundur haji. Kapane rawuh iku aja tek takon sing macem-macem dhisik. Ku teko wis takon-takon,
Saat ini madu Yaman itu pinter gini. Saat ini gini minyak wangi ngeten nopo gini pinter. Bareng ngoten ya nopo kesan pesan jangan haji niki. Niki perlu bapak melakukan sesuatu yang tidak dimaksud itu ada berarti berpaling dari yang dimaksud. Yang dimaksud suwan itu nopo jaluk donga. Nek melakukan sesuatu yang tidak dimaksud ati takon-takon kesan pesan cinta takon-takon sak niki ya nopo balangan jumruk men berubah nopo dereng takon sing anu wis kemandene wis ilang wis. Niki soalnya berpaling dan dimaksud. Nah sing dimaksud jalur tunggu teko dek dungane yai, dungane yai. Omong-omongan mengki ngono lho. Tunggu bar tunggu ini omong-omongan jadi rawon-rawon keri. Mosok bertakon-takon wis mangan rawon bareng arepe mulih lagi jalur tunggu. Wis kemandene ilang. Temandu hajin bira kakuti. Ora bapak iki tunga. Mun kula balik malih mulai kajibil ke kepencut pengen dadi mati kanya Nabi. Nomor siji as-salawatul khamsu ma'al imam. Nomor kalih nggih mujalasatul ulama. Istimakul ulama mujalasah rewangan nunggu ambek ulama nggih. Nomor telu sakyul ma nggih. Paringe amal jariah ngombeni banyu ya napa gawe selokan napa gawe sumur nggih. Mulane para bapak ket biyen niku wong jaga nek didayoi wong ya. Masa gak suku panganan wedan niki mesti. Nggih mboten. Wedan niku mesti. Tapi adat istiadat sogako banyu umum niku sakniki munilan. Lo biyen si alit niku embel niku kuatah kendi biyen. Bapak-bapak sing sepuh sing menangi. Teng embel niku lho. Enten pring didamel kaya socoran ngoten niku dadah kendi. Nggih gang pinten meter enten malih pinten meter enten malih. Mbok menawa anek mung liwat jalan kaki nggih nyang pasar ngelak langsung mendit ngawon nggih teng kendi. Niku jenenge sakyul mak. Ombe akan banyu. Niku biyen saku wis gak ono. Saiki warek nakal-nakal. Wong kendi kang ngombe diuyuwi. Dadi male siap ngombe male gak ono sing ngombe. Mergo ono sing ngombe uyuh. Ora bapak sakyul mak. Dayoh-dayoh ki mesti minimal ku banyu. Ya banyu teh apa kopi apa mineral niku mesti sakyul mak nopo pinten niku tiga nomor sekawan iya datul marit ya nomor pas kawan nyambangi wong loro bajen nomor gangsa tasyiul janazah ngiring-ngiring janazah ya ngiring janazah para bapak. Lajeng sing nomor 6 nggih. Islahu dzatil bain. Islahu dzatil bain ku nek ana wong tukaran didamekno. Nggih. Ana wong tukaran didamekno. Kadang kakak beradik tukaran. Kadang lare santri tukaran niku didamekno nggih. Nek damekno kudu sing pinter. Aja kaya belah bambu. Sing sitok didoki, sing sitok ditarik. Akhirnya mulai tukaran terus buat tenerene. Ajeng nomor 7 ikramul jar wal yatim. Ikramul jar wal yatim mulia akan dayok napa tonggo ambek mulia no anak yatim. Nah, ini biasane kebiasaan-kebiasaan sing dilakoni umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane mulai kajibu tertarik pengen dadi mati kanjeng Nabi iki perkara pitu niki. Kula balene sing mboten kliru siji as-shalawatul khamsu ma'al imam.
Nomor loro mujalah satu ulama. Nomor telu sakyul ma. Nomor papat iadatu marid nyambangi wong loro. Nomor limo tasyiul janazah. Ya, cara sakit takziah. Ajeng nomor 6 napa islahu dzatil baini ndamekno wong sing padha tukaran. Sing nomor 7 ikramul jar mulyatin. Mulyatin tonggo an mulyano anak yatim. Nah, para bapak malaikat Jibril kok pengen dadi mati kanjeng Nabi dos pundi? Merasa mulya nek dadi mati kanjeng Nabi ngrasa mulya. Nabi Musa ya ngono, pengen dadi mati kanjeng Nabi tambah ngrasa mulya. Nabi Musa, Nabi Isa pengen dadi mati kanjeng Nabi ngrasa mulya. Termasuk malaikat Jibril pengen dadi mati kanjeng Nabi niki ngrasa mulya. Nah, semanten niki para bapak kula pengen iki nggih nek demen demeno ning Gusti Allah. Nggih. Demen liyane ya mesti wae, tapi sepintas wae. Sepintas lintas aja sampai ngalahno demene ning Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Kenapa kok Gusti Allah gak rela kamu menjadi hambanya sesuatu yang selain Allah? Karena tujuannya memang ingin memuliakan kamu. Pengen i'zazan mulyakno, takrimatan menghormati. Pengen menghormati kamu. Bukan karena apa-apa. Berbapak, orang tua ibu, muka-muka nambahi pengatusan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fa'na